lek awan ki enek wong jadi kuburan. Enek sing angon wedhus kae, ngarep kae enek wong angon wedhus. Saya akeh bedake wong tukang-tukang bangunan. Pak, sugeng siang lur. Iki aku wonten Gunung Padang Agung. Tapi ora liwat ngarep, liwat buri. Amit. Amit. Suasana Gunung Bulo teko dalan buri. Biasanya wong kan ke dalan ngarep itu mah kemulih kerja nerabas lewat tengah-tengah Gunung Bulo. Gunung Bulo ki sing terkenal kene wong iki ning pemakaman Buang Cina yo lur. Suasanane ngene iki, lek awan ya sepi lho. Yen iki ceritane wong ning kene iki rame. Ceritane wong-wong iki biyen rame lho. Semudan ya ketel dalannya. Dalannya rada munggah lho. Iki suasana Gunung Bulo ning Kabupaten Tulungagung. Kiwa tenganku ki Buang Cina. Makin dhuwur ki ngene omah kremasi lho. Kanggo ngremasi mayat. Mes iki suasana ning tengah Gunung Bulo sing terkenal ning Kabupaten Tulungagung. Ning sebelah kiwa kuwi ning sorene makame Aulia. Jenenge Syekh Basaruddin ning kono lho. Langsor kuwi pasir. Sepi lho jenenge makam.
jenenge makam wong suku Tionghoa. Jadi ya sepi. Ning pemakaman iki ora medeni soalnya api-api. Suasanane ngene iki lho. Iki ngarepe wis ujung Gunung Etan. Kene wong ngarit. Mbak. Kuwi ngesor kuwi pusarane Syekh Basaruddin, tokoh Islam sing terkenal ning Kabupaten Tulungagung. Kuwi nek gambare genteng abang-abang ngesor kuwi. Dhuwure iki bongbong suku etnis Tionghoa. Wah, nek suarane kutut lur. Gunung iki sing dikenal karo wong-wong mau biyen nggone wong iclik. Ya wong-wong nakal-nakal dulur golek sandang pangan. Iclik ning pusarane wong Tionghoa jan nakal wong-wong. Aku lek bengi rawani rene lur. Wedi iki pas mulai kerja sekalian liwat soalnya kan apa jenenge pas liwat kene dadi pisan lek mlaku. Awan iki ngene wong-wong olahraga. Ceritane Mbah yen lek bengi kene rame lho. Yen ceritane Mbah Bandi anak klothok sing apa jenenge dodol ono piye lho. Dadi suasanane saiki ngene iki. Sepi lah awan. Saiki ya sepi ora oleh gawe ngono saiki tutup ora oleh hobi ngene iki. Tangkane opo lek awan ki enek wong jadi kuburan. Enek sing angon wedhus kae ngarep kae enek wong angon wedhus. Tak kabeh jare wong tukang bangunan.
Pak. Iki kaya lek bengi sik enek wong marung lho. Berarti enek wong klothuk ning kene. Klothuk ki judi lho, Lur. Kuwi warung sego. Berarti isih enek wong rene lek bengi, Lur. Iki aku arepe metu teko lokasi, arepe mulih bar kok kerja ini. Ini ngene iki lho. Suasana sekitar Gunung Bulo neng Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur, Indonesia. Ya wis cukup sampeyan Lur, anggonku melaku ki mau. Teko Klambret ngliwat medhot neng Gunung Bulo. Soalnya mulai kerja, pisan gawe konten. Matur suwun sing wis subscribe ning channelku, tak dongane muga-muga dimurahne rezekine lan dipanjang umure. So Kang Pak Vlog nuwun.